Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratal kiram wal kiramat, ingkang kawula hormati para Bapak Ibu sekalian segenap jamaah majelis rahimakumullah. Monggo kula kali panjenengan sareng-sareng muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang paring kesempatan kesehatan hingga kula kali panjenengan saged hadir datang majelis niki dalam keadaan ingkang sampurna. Mugi-mugi niki nambah barokah dumateng kula kali panjenengan. Sholawat salam monggo dipun aturaken dumateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para Bapak Ibu sekalian, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderenge ngaji dimilai, monggo sareng-sareng maos umul Quran suratul Fatihah ingkang dipun hadiahaken, dipun tujuhaken dumateng kula kalih panjenengan sedaya ingkang hadir ten mriki. Mugi-mugi kelawan barokah majelis, kelawan barokah kula kalih panjenengan sareng-sareng pados pangerten niki, kula kalih panjenengan ingkang nggadah manah susah, mugi-mugi diganjar bungah kalian Gusti Allah. Ingkang nggadah keruwetan rizki, mugi-mugi rizkine diparingi kathah halal barokah. Ingkang boten sehat, mugi-mugi dipun paringi kuwarasan sihah afiyah zahiron wa batinan. Mugi-mugi keluarga kula kalih panjenengan, dzurriyyah, anak putu mantu sedaya didadosaken kawulane Gusti Allah ingkang minas sholihin. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharaini. Amin. Sahifah 36 nggih. Niki terusaken kala wingi sampun dijelasaken at-tayyul haqiqiyu an tadwiya masafatad dunya anka. Jadi hakikate ngelempit sing sak temene niku kaya napa? Ngelempit sing sak temene niku ngelempit napa niki maksude? Sing dimaksud ngelempit niki inggih menika masafatat dunya. Ya napa kula kalih panjenengan niki kula ulangi mawon. Hakikate ngelempit sing sak temene inggih menika kula kalih panjenengan saged ngelempit lelakone urip ndek donya niki. Saged ngelempit lelakone urip ndek donya. Ya napa sing dimaksud
ngelempit lelakone urip di donya, kula kali panjenengan niki mboten ketungkul. Kula kali panjenengan niki mboten disibukkan. Kula kali panjenengan niki mboten direpotkan kelawan keenaan-keenaan dunia. Tur kula kali panjenengan mboten disibukkan kelawan kesenangan-kesenangane dunia. Niku jenenge kula kali panjenengan diarani ngelempit lelakone urip di donya niki. Jadi kula kali panjenengan mboten disibukkan, mboten ketungkul kelawan enake, kelawan kesenangane donya. Terus ya napa? Wala tarkana ilaiha. Nah, kula kali panjenengan nggih ngoten. Tidak memiliki kecenderungan, mboten memiliki kecondongan terhadap kehidupan dunia. Niki angel niki. Masih sing ngomong durung mesti saged ngelakoni. Saumpama sing ngomong niki saged ngelakoni, saumpama panjenengan niki saged ngelampahi, ngelempit macem-maceme lelakone urip di donya niki, tidak perlu disampaikan kepada orang lain. Jadi derajate ati, keadaane ati itu tidak perlu disampaikan kepada orang lain. Cukup awake dhewe sing ngrasakno. Nggih. Jadi kula ulangi malih. Sing diarani ngelempit sing sejati, ngelempit sing sak temene, ngelempit yang hakiki inggih menika kula kali panjenengan niku saged ngelempit lelakon kula kali panjenengan urip ndek donya. Lelakone urip ndek donya niki saged dilempit. Napa mawon sing kudu kula kali sampean lempit? Kula kali sampean yok napa berusaha mboten disibukkan, tidak direpotkan dengan kenikmatan dan kesenangan dunia. Niku jenenge ngelempit lelakone urip ndek donya. Carane yok napa? Sarate yok napa kula kali panjenengan kersane saged ngelempit lelakone urip ndek donya niki? Winginane sampun dijelasaken. Sarate namung setunggal, kula kali panjenengan kudu duwe ati ingkang zuhud. Duwe ati sing zuhud. Pun salah paham nggih, kalau winginane sampun kula jelasaken, ya napa sing diarani zuhud ya. Dadi zuhud niku kosonge ati. Kosonge ati dari mencintai harta. Kosonge ati dari mencintai harta. Sing dimaksud ya napa sing dicintai niki? Zate materine harta niku wau kelawan kula kali panjenengan disibukkan dengan bersenang-senang dengan harta. Jadi pun salah paham, kula ulangi malih. Sing diarani zuhud niku duduk tiang sing meninggalkan harta, duduk wong sing menyia-nyiakan harta. Tapi sing diarani zuhud niku napa kemawon sing wonten ndek ngarsane Gusti Allah niku luwih berarti tinimbang sesuatu yang ada di tangan kita. Niku diarani tiyang sing zuhud. Sampai-sampai saumpama harta, saumpama donya kula kali panjenengan niki kena musibah. Kena napa? Musibah.
Contohnya donya kena musibah niku napa? Goleki angel dikelompokno setitik tekok setitik mari ngono dideleh ndek lemari ditinggal metu ana sing nyolong niku jenenge musibah harta musibah harta aku wis ngelompokno duwe akeh sakjange kate tak gawe tuku mobil anyar tak gawe tuku mobil anyar lako dulur nemu musibah teko nang omah utang duwe ngomonge seminggu sampai setahun sampai 2 tahun durung ana beritai mboten enten beritai niku jenenge musibahe harta. Lho, lek tiyang zuhud nalikane harta niki kena napa? Kena musibah. Mongko ganjarane musibahe harta niku wau luwih didemeni tinimbang hartanya. Angel napa mboten? Kira-kira lek sampean niku kelangan duwe kira-kira sing diucap pertama niku lek tiyang zuhud alhamdulillah dosaku sing wis akeh iki dikurangi karo Gusti Allah alhamdulillah oleh tambahan ganjaran lek ndelok sembayangku sik koyo ngene selama iki aku gak pati gelem soda lah kok saiki donyaku dijupuk nang UGD donyaku dijupuk tak titipno pegawe apotek ngoten nggih niku lek tiyang zuhud yang diucapkan alhamdulillah ganjarane musibah harta itu lebih dicintai. Terus tiang zuhud niku ya napa? Nggih pasti tiang zuhud niku lebih mengutamakan akhirat daripada dunia. Wis diceluk hayya 'alas shalah. Gak cukup panggilan untuk melaksanakan sholat. Sik dijanjeni ambek muadzin hayya 'alal falah oh dalane aku bahagia dalane aku bejo dalane uripku iku seneng aku kudu nglakoni salat kira-kira lek krungu kaya ngoten niku abot golek dhuwit 20.000 apa abot mlebu langgar kira-kira ya, lho niku gak usah dijawab ya. Atine dhewe sing padha weruh. Ya, lho niku diarani tiyang ingkang saged nglempit napa? Nglempit donya. Nglempit rena-renane urip ndek donya. Lah, lek kula kali panjenengan wis saged ngerasakno kaya ngoten niku artine urip kula kali sampean niki mboten ketungkul tidak disibukkan tidak diresahkan dengan kehidupan dunia niku ya napa bal taghibu anha bahkan ya kahanane donya nggih lakone penguripan ndek donya niki wau taghib di ati kula kali panjenengan wis dadi ilang berarti tiyang sing kaya ngeten niki pun boten tingkatane niku pun sanes tiyang sing iso ngrasakno seneng iso ngrasakno susah seneng susah niku pun sami mawon ngoten lho boten enten tiyang niku urip di donya seneng terus nggih boten nemu kula kali panjenengan ningali wong urip ndek donya niku susah terus. Mboten enten.
niku wis gawane urip. Nek jenenge fa innamal usri yusra. Lah cuma lek tiyang niki saged ngelempit penguripan sing ana nek donya niki wau susah seneng niku wis dianggep lelagune urip. Lek kula kali panjenengan kan mboten. Lek ndonga, dongane diijabah mbek Gusti Allah. Iya, Gusti Allah iki anjene Ghafurur Rahim. Zat sing welas, luar biasa Gusti Allah dongaku diterima. Lek donga pas gak diterima, kurang opo aku iki. Padahal sing tak pangan ya wis halal. Aku wis ngati-ngati. Sembayang gak tahu telat. Salat sunnah tak lakoni. Wong aku njaluk dikeki donya sing akeh, malah dientekno donyaku ambek Gusti Allah. Kurang opo sakjane? Jarene ya. Lho niki sing diarani tiyang mboten zuhud. Dadi lek tiyang zuhud niku ciri-ciri tiyang zuhud niku napa? Akhlake niku sae dhateng Gusti Allah. Ya. Lek pun saged ngoten ya napa? Hatta darul akhirata aqraba ilaika minka. Lek kula kalih sampean wis saged ngelempit lakone urip ning donya niki, mongko kula kalih panjenengan saged ningali bahwa kehidupan akhirat niku luwih cedhek tinimbang awake dhewe. Ya napa sing dimaksud kehidupan akhirat niku luwih cedhek teko awake dhewe? Ai tegese takunu ana apa akhirat iku nasba ainaika. Ana ing ngarepe meripat loro sira. Laisat ora ana apa akhirat iku mang ghaibatan iku samar an qalbika saking ati sira. Jadi kehidupan akhirat niku bukan sesuatu yang teramat jauh. Kehidupan akhirat niku duduk sesuatu yang samar-samar, sing sik durung jelas, remeng-remeng mungguhe ati kula kali panjenengan, tapi akhirat niku cedhek nemen. Ya napa sing dimaksud akhirat cedhek nemen? Kula kali sampean ngelakoni amalan di donya sing didhisikno, yang dinomorsatukan adalah akhirat. Aku kate nyambut gawe lho, niate niki dipasang di akhirat. Bismillah aku golek pengupa jiwa. Bismillah aku saiki budal makarya. Bismillah aku budal nyambut gawe, golek fadilahe Gusti Allah. Tak niati iso nyukupi kebutuhane keluarga. Lek wis sandang pangan papanku tercukupi, insya Allah aku bakal enak ngelakoni ibadah. Lu niku cedhek nemen akhirat. Gak golek ketunggule donya niku wau mboten. Tapi kula kali panjenengan nyambut gawe niki sing dipasang nomor setunggal inggih menika akhirat. Tak nyambut gawe bosen kepiyen mosok melarat tok ae. Tak dadi wong sugih cek diregani ambek tangga. Lho niku ruwet lek kula kali panjenengan kaya ngono. Dadi ndek ati kula kali panjenengan niki sing cedhek niku wis akhirat. Ngelakoni napa mawon diniatno kanggo akhirat. Huwa sing di fahada mongko utawi iki toyu, mongko utawi iki ngelempit niku wau. Huwa ya toyu, huwa ya ngelempit. Iku toyul hakikiyu. Ngelempit kang hakiki, ngelempit kang sak temene, ngelempit kang nopo niki.
kang sejati. Alladzi yukrimu kang paring kemuliaan, paring karomah sopo Allahu. Nah niku salah napa niku? Niku Allah sopo Allahu Gusti Allah. Tadi fa'il. Auliya'ahu ing para waline Allah, auliya'ahu ing para kekasih Allah. Wabihi lan kelawan ngelempit niku wau tahaqqaqu dadi nyoto apa ubudiyatuhum ibadahe auliya li rabbihim marang pangerane auliya. Tiang niku lek saged ngelempit lakone urip di donya, atine wis dadi ati sing zuhud ya, boten ulap, boten kedonyan. Akeh kula sering sanjang nggih, akeh wong akeh donyane tapi boten kedonyan. Kuatah tiang sing gak duwe donya tapi kedonyan niku apes niku pun. Ya. Makanya niku sampai wonten istilah ya napa riyen niku terus Kanjeng Nabi. Ana 5 penggawe sing elek, ana 5 penggawe sing luwih elek. Kan ngoten ya. Salah satune napa? Wong melarat sombong. Ya. Wong sugih sombong niku elek, wong melarat sombong luwih elek. Wis melarat sik sombong. Nah niki kula kalih panjenengan saged ngrasakno hakikate ngelempit kehidupan dunia niki sehingga akhirat niku sing dadi luwih cedhek, saged ngelangkai, ngoten lho. Dadi ngelangkai kehidupan dunia. Nah, lek kula kalih panjenengan saged kaya ngoten niku, berarti niku diarani hakikate ngelempit. Nah, tiyang sing saged kaya ngoten niku ya napa? Alladzi yukrimullahu bihi auliya'ah. Niki sedaya niku wau ati sing kaya ngoten niku merupakan karomah, kemuliaan saking Gusti Allah. Diberikan kepada siapa niku? Ten auliya'ahu, ten kekasih-kekasih Gusti Allah. Leti yang niku lek saged ngelempit kehidupan dunia sehingga akhirat sangat dekat dengan dirinya, mongko tiyang ngoten niki tahaqqaqu ubudiyatahum. Tiyang koyo ngeten niki saged nyoto, saged realistis, saged real ngelakoni ibadah, saged temenanan ngawula ngabekti dhateng Gusti Allah. Jadi tiyang niku lek hubbud dunya, tiyang niku lek terlalu cinta kepada dunia, angel dikongkon ikhlas ngelakoni ibadah. Kadang-kadang ketoke ibadah tapi tujuane golek donya. Apa sampean kok melok tahlilan lek malam Jumat? Rezekine jaelan. Lho, balike nang donya meneh. Ilang Gusti Allah pun. Niku lek tiyang hubbud dunia, terlalu cinta kepada dunia. Lho angel pun. Lek tiyang koyo ngoten niku sangat susah sekali, sulit akan melaksanakan ibadah. Angel ketemu kalian Gusti Allah. Jadi niki karomah, hakikate kemuliaan saking Gusti Allah niku nggih niki pun. Lek tiyang niku saged zuhud. Berarti tiyang niki saged ngelempit, mempersingkat
reno-renone urip ndek donya, sehingga akhirat itu lebih dekat. Ngoten ya. La toyu masafatil ardi. Jadi karomah sing sak temene, keramat sing sak temene saking Gusti Allah niku sanes tiyang sing la toyu masafatil ardi. Orang ngelempit masafatil ardi nopo nggih? Lakon donya sing dimaksud niki mboten sanes tiyang sing saged ngelempit jarake bumi. Masafatil ardi, jarak bumi. Kan kathah tiyang niku apa kok akeh tamune, soale iku jarene wali. Kok diarani wali? Duwe karomah. Lah wong sik tas ketemu aku semayanan janji budal nang Surabaya. Aku wis nggih montor sing paling apik liwat dalan tol. Wis ngebut golek driver sing kelas wahid. Nang Surabaya gak sampai sak jam. Lah kok aku ndek kono? Yai iku mang wis longgo-longgo ambek mangan rawon. Iso ngelempit bumi. Ya. Niki kathah tiyang niku kalih Gusti Allah diparingi kelebihan sing kaya ngoten niku. Wakila Ki Hasan Sepuh, Ki Hasan Sepuh genggong niku ten pundi mawon piyantune niku sing ditumpaki mesti dokar. Mesti dokar. Ten pundi mawon. Napa wonten pengajian nggih Situbondo, napa wonten Pasuruan ten pundi mesti nete dokar. Lho sing numpak mobil niku kalah dhisik tekoni. Niku masafatil ardi. Tiang sing diparingi kelebihan saged ngelempit bumi, dudu ngelempit donya sanes, ngelempit bumi. Ngoten ya. La tayyu masafatil ardi. Hakikate wong sing oleh keramat, oleh karomah saking Gusti Allah niku sanes tiang sing saged ngelempit bumi. Bumi sing jarake adoh dadi cendhek. Kados Kanjeng Nabi ngelampahi Isra Mi'raj, perjalanan dugi Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, terus datang Sidratul Muntaha. Dugi Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa mawon niku diarani masafatil ardi. Sing suwe dadi sedilu, sing adoh dadi cedhek. Niku ya. Lho napa tiyang sing saged ngelempit bumi niki mboten diarani hakikate ngelempit, mboten diarani karomah sing sak temene saking Gusti Allah. Bi antakuna kelawan yen to ana sira iku min ahlil khotwati, setengah saking ahli khotwah. Ahli khotwah niku ahli ngeten. Lek sa'i niku lari-lari kecil. Lek khotwah niku jangkae banter, langkae niku banter. Ngoten. Jadi bi antakuna min alil khotwah. Jadi tiang niku lek saged ngelempit bumi, berarti sampean kok saged ngelempit bumi, berarti sampean iki diarani wong sing duwe langkah banter, ya. Lek jarni wong Jawa duwe ilmu kidang dudu kidang talun. Duwe ilmu kidang kencana, duwe ilmu saifi angin, di mana angin berhembus temeriku langsung rogo sukmone saged liwat kan ngoten ya. Lho napa wong sing duwe langkah banter kaya ngoten iku gak diarani karomah sing sak temene,
karomah sing hakiki li annahu krana setuhune masafatil ardi rubbama iku terkadang kana ono apa masafatil ardi istidrojan iku pengelulu wa makron lan panipu. Terkadang tiang sing dikei kelebihan saged ngelempit bumi niku istidrot saking Gusti Allah. Terkadang itu hanya tipuan sulapan ngoten lho. Kok istidrot napa? Nggih krana terkenal. Lah wong saiki ketemu aku sembayang Jumat di masjid. Lah kok sik tas dulurku telepon bareng salat asar di Masjidil Haram. Wah, wis malih rupa. Jasate wis iso pecah dadi loro. Situke ketemu di omah, situke ketemu di Mekah. Lek tiang koyo ngoten niku insyaallah bakal didugeni tiang kathah dadi karomah. Tapi karomah koyo ngoten niku kadang-kadang dadi istidroj, dilulu ambek Gusti Allah. Akhire napa? Dadi wong sing dadi wong sing lek ketemu niku tamu sing wonten dadi ilang dateng Gusti Allah. Ya wis, apa jare aku sampean niku engko tak dongakno, insyaallah mesti kaya ngene lho. Allah wis ilang pisan. Niki istidrot niku dilulu mek Gusti Allah. Ketoke angsal karomah, tapi sakjange tiyang sing kaya ngoten niku lek mboten ngati-ngati atine niki mboten kepanggih kalian Gusti Allah. Kelawan makron, dan yang seperti itu adalah tipuan. Ngoten. Kula niki saged masafatil ardi niki saged kula dugi tumpang ten Probolinggo niku normale kula perjalanan ten mriki 2 jam, padahal mek 100 kilo. Tapi kadang-kadang kula niku ndamel ilmu masafatil ardi. Kadang-kadang kula niku ndamel ilmu ngelempit bumi. Antarane Surabaya sampai Jeddah niku 8.000 kilo. Niku lho mek saged kula tempuh dalam waktu 9 jam. Mek 9 jam. Saged kula ngelempit. Njupuk dhuwit, tuku tiket, numpak pesawat. Lho niku sing 100 kilo 2 jam. Sing 8.000 kilo 9 jam. Hebat apa mboten? Hebat. Gatotkaca kalah. Jarine Gatotkaca niku oka bawes. Otot kawat balung besi. Tibano kalah kali kula. Ya. Melewati pinten pulau niku. Pinten negara niku kula liwati. Lho niku berarti kula saged masafatil ardi. Niku dudu karomah sing sak temene. Ngoten lho. Soale napa? Rawan lek mboten hati-hati tiyang sing diparingi kemampuan gadah jangkah langkah cepet niki saged dadi istidroj. Dadi penglulune Gusti Allah. Wala toyiul layali wal ayyam. Lan ora ngelempit piro-piro wengi wal ayyami lan piro-piro dina bil qiyami kelawan salat wasyami lan poso. Nggih duduk diarani ngelempit sing sak temene.
Karomah sing sak temene niku sanes tiyang sing iso ngelempit wengi kelawan sembahyang, ngelempit awan kelawan poso. Wis lek masalah tangi wengi, lek masalah ibadah bengi, lek liyane sila 20 menit wis gringgingen gak karu-karuan. Lek konco liyane wiritan gak sampai setengah jam tasbih balik-balik lubur. Tapi lek aku sing nglakoni mulai mancik isak sampai subuh. Koyok-koyok sedilu nemen. Krana napa? Asik nglakoni wirid. Enak zikir dateng Gusti Allah. Lho, tiyang sing saged ngelempit bengi kelawan sembayang, tiang sing saged ngelempit awan kelawan poso, gano abote blas ngelakoni poso. Bahkan tekok sahur nang buka niki sedilu nemen. Niku gak diarani ngelempit sing sejati. Dudu karomah sing sak temene. Napa? Li annahu krana setuhune ya niki tayyul layali wal ayami bil qiyami wasyam rubbama. Lah ten mriki ndamel kata-kata rubbama iku kadang-kadang, iku terkadang korona. Nah, ing barengi ing tayyul layali niku wau apa riyaun riya au ajabun utawa au ujub. Tiyang lek dikei karomah koyok ngoten niku lek mboten ngati-ngati kadang-kadang diarani kadang-kadang niki berarti mboten kabeh ngoten nggih, mboten sedaya nggih. Nah, kadang-kadang ndek atine niki cukul sing jenenge riya. Kilo aku ono tak wong sing kuat wiritan kaya aku lek bengi. Kilo aku ndek atine ngomong ngoten, tidak perlu diucapkan dalam lisan. Ndek atine wis ngomong kilo aku. Lek Nabi Daud sik kalah. Nabi Daud poso lak napa lak niku? Napa lak niku Bu Delvi? Diganggang lak tadi. Nah, lek Nabi Daud sik sedina poso, sedina gak poso. Tapi lek aku fi kulli ayyam saben dina poso aku iki. Lho, atine niku ngomong kaya ngoten niku. Berarti wis ana ujub. Sudah ada membanggakan diri sendiri. Lek wis kaya ngoten niku toyu sing gak dadi karomah, dudu karomah niku pun. Nah, jadi padha ibadah lah. Kula sering sanjang, ibadah sing paling abot niku ibadah napa? Napa sing paling abot? Poso Ramadan. Niku sing paling abot. Soalnya napa? Siji, butuh jujur. Nomor kali mboten enten sing semerap kecuali sing ngelakoni ambek Gusti Allah. Riyo Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketemu tonggone hebat sampean kan iso poso saulan untuk kepingin aku niru kaya sampean. Gak ono wong poso oleh aleman niku mboten enten. Sing ono napa ababe ambune gak enak. Kan ngoten nah. Lek tiyang zakat sik oleh aleman teko wong liya diarani wong sing loman. Diarani wong sing gak medhit. Kan ngoten. Nah. Lek tiyang niku nglakoni napa contone? Salat. Wah, diarani wong sing alim, wong sing khusyuk. Istiqomah nang masjid, istiqomah nang langgar.
sak enggak-enggake golek mantu niku gampang. Kan ngoten ah. Iku kapok tepak iku wis. Bapak ibu ahli ibadah. Lho niku sampai oleh penghargaan dari orang lah angsal reward mendapatkan penghargaan. Tapi poso sapa sing katene ngelem mboten enten. Kula kali sampean gak poso, wong liya ya gak roh. Sing sak kasur, sing sak kemul ya gak roh. Kan ngoten nggih ah. Lah niki, mangkane ibadah sing paling abot niku poso. Ngelempit sing paling abot niku ngelempit napa? Toyudun dunya. Ngelempit reno-renone urip ndek donya. Niku soalé napa? Panggenane ndek jerone ati. Wong liya niku mboten semerap. Termasuk sing ngomong niki, jenengan mboten semerap. Kula niki wong sing kedonyan apa wong sing gak kedonyan? Kula niki wong sing zuhud apa wong sing demen-demen nang donya kan mboten semerap jenengan. Sebab zuhud niku ana ndek jero ati. Lek ati kula kali panjenengan saged zuhud, berarti kula kali panjenengan nemokno hakikate sejatine ngelempit. Paham ya? Niki penjelasan sing butuh nganu niki. Lembut nemen sing dibahas niki barang sing lembut. Barang lembut sing ana ndek jerone ati. Ngoten ya. Nggih, enyene dodolan hikam niki gak mesti payu. Ya. Kula anggap dodolan niki kan ya. Gak kabeh wong niku gelem tuku. Kan ngoten ya. Gak tukune niku krana kadang-kadang gak duwe kan ngoten tiyang mboten tuku niku. Kadang-kadang mboten selera. Ngoten Pak. Jadi monggo. Jadi dinikmati mawon, Bun. Dinikmati mawon. Sampai pundi wau nggih? Fatakunu mongko ana apa akibatuhu akibate nopo niki akibate toyul layali akibate ngelempit wengi ngelempit nopo nopo niku wau nggih ngelempit wengi ngelempit dina niku wau nggih al khusrana iku tuna napa tuna niku tuna iku rugi ya monggo ketoke oleh pengalaman teko wong liya dihormati kali tiyang kathah dadi wong sing keramat sing mertamu antri soalnya dianggap wong sing mandi kan ngoten soalnya iso ngelempit wengi iso ngelempit dino iso ngelempit bumi padahal lek mboten ngati-ngati atine timbul istidraj atine ketipu karo lelakune dhewe ndek atine ana riya ana pamer ndek atine ana membanggakan diri sendiri. Lek wis kaya ngoten niku diarani wong sing khusran, diarani wong sing rugi uripe. Jengkulat-jengkulip ora ana oleh. Naudzubillah. Kula kali baca. Wala yumkinu lan ora kongang. Tidak mungkin. Nah, antut wa opo yento den lempit anil abdi saking kawula masafatud dunya opo lakon donya kehidupan menjalani kehidupan di dunia iki kula kali panjenengan tidak mungkin gak kira iso kula kali panjenengan iki dadi wong sing zuhud dadi wong sing iso ngelempit reno-renone urip ndek donya illa kejaba
ila angin ida asroko nalikane mencorong ketika bersinar opo nurul yakini nure keyakinan fi qalbihi ing dalem atine abdun fahina idin monggo ing dalem nalikane asrok nalikane mencorong tan adimu dadi sirno dadi ilang opo ad-dunya donya finadorihi ing dalem peningale abdun finat ing dalem nggih finadorihi ing dalem pandangane abdun wayaro lan ningali sapa abdun al akhirata ing akhirat hadiratan ingkang hadir hadiratan ingkang teka ladaihi ana ing ngarepe abdun maujudatun tur wujud tur ana indahu ing dalam sandingi abdun waman lan utawi sapane wong kanat ono apa hadihi iki musahadah musahadatahu iku penyawangane eman la yutasawwaru mongko ora den temu minhu saking abdun hubbul fa'i apa demen perkara kang sirna perkara kang rusak wa huwa lan utawi alfani hubul fani demen perkara kang rusak wa huwa lan utawi fani iku ad-dunya dunia wastibdaluhu lan nganggiti apa fani fastibdaluhu lan nganggiti apa fani bil baki kelawan perkara kang tetep wa huwa lan utawi al baki iku al akhiratu akhirat. Paham kira-kira ta? Ditereng paham untuk diterangno. Niki sing kula elingaken malih nggih, sing kula omongaken niki barang sing lembut sing ana ndek jerone ati, ngoten nggih. Dadi kudu jenenge barang lembut nggih kudu napa nggih? Diraba-raba, digerayai dhewe, ngoten lho. Ya. Nah, pun tiyang niku la yumkinu antutwa anil abdi masafatud dunya. Tiyang niki mboten saged kawula murid wong sing ngambah nang dalane Gusti Allah niku mboten saged ngelempit pelakone urip ndek donya, tidak bisa melipat memperkecil kehidupan dia di dunia kecuali nalikane ndek atine niki wau mencorong, kecuali ndek atine niki wau wonten sing diarani nurul yakin, cahaya keyakinan. Ndek atine niku ana cahaya keyakinan. Lho cahaya keyakinan niki sing kula arani lembute temen. Cahaya keyakinan niku napa? Iman ambek takwa sing diencepaken Gusti Allah ndek atine menungso. Nah, bahasane wong tasawuf nurul yakin niki diarani fahmun, paham, ngerti nang sifate Gusti Allah, paham nang lelampai Gusti Allah. Jadi paham betul, ngerti nemen dateng Gusti Allah. Ya napa tiyang sing paham nang Gusti Allah? Tiyang saged paham nang Gusti Allah, tiyang saged angsal nurul yakin duduk krana sanes krana ilmune,
Duduk krana akeh zikire. Duduk krana akeh ibadahe sanes. Tapi sing garai kula kalih panjenengan iki gadah nurul yakin menawi ati kula kalih panjenengan iki duwe ati sing zuhud. Jadi buhdudun ya. Jadi sengit nemen ambek reno-renone dunia. Lek reno-renone niki saged ngedoaken awake dhateng Gusti Allah. Lha niki makanya wau kula sanjani wong sing terlalu cinta kepada keenaan dunia, terlalu cinta kepada kenikmatan dunia, kesenangan dunia, angel dikongkon ikhlas. Ibadah ini ku angel. Selagi ini kula kali sampean atine sik dadi ati sing kedonyan, niku angel. Ati sing kedonyan niku ya napa? Basa aluse jarine wong jago. Lek tiyang niku irunge sik mambu aspal. Niku mboten saged zuhud. Lek irunge sik mambu botok. Niku mboten saged zuhud. Apa irunge mambu aspal? Iya. Ndek pikirane, ndek angen-angene sik kepingin katene tuku montor sing apik. Irunge sik mambu botok. Kepingin apa berarti? Kepingin omah sing apik yo mboten zuhud niku. Tapi jenengan takon, lho kiai-kiai niku tumpakane kok Alphard. Kiai kula niku tumpakane kok Pajero. Kula sanjang malih nggih, zuhud panggenane ndek jerone ati. Saumpama kiai duwe montor ngentutan. Ya, digawe sepisan, ditumpaki sepisan dandani ping 7. Kira-kira saged napa mboten ngisi majelis? Saged napa mboten ngisi istiqomah? Saged apa mboten ngisi pengajian? Insya Allah justru dipaido wong sing ngenteni pengajian umum sampai ngantuk. Kiai ini gak rawuh-rawuh. Barung wis ngenteni 3 jam, kait iso detail panitia takon. Ngapunten Yai, nyampe pundi jenengan? Sepurane montor mogok. Lho niku Kanjeng Nabi niku zuhud nemen. Tapi kendaraane Kanjeng Nabi adalah onta yang terbaik. Kanjeng Nabi niku lek nemoni pejabat-pejabat, ketua suku, kabilah, nemoni raja-raja, Kanjeng Nabi niku mesti ndamel pakaian yang terbaik. Nggih sorban sing paling bagus. Niku Kanjeng Nabi. Makane kula sanja pun salah paham nggih. Zuhud niku duduk wong sing sarunge ngepir niku dudu nggih. Atine niki lho. Mboten ulap, ngoten lho. Atine niki mboten ulap. Mboten ulap kali napa? Disibukkan dengan menumpuk-numpuk dunia. Nggih ngapunten nih. Kula niki rakyat kula niku enggak ada misanan, enggak ada sepupu. Sing biasa mlebu di JTV kali TVRI niku sinten? Bunyai Uci nggih. Bunyai Uci. Di TV niku ono apa kata Bunyai niku ya. Nah niku supire kalih. Sing kula semerapi mulai duwe mobil mboten tahu ganti ban. Lho kok saged? Bane durung tipis wis genti montor Insyaallah gak padha mbek kula kali sampean nggih.
Tapi sing ditumbas niku mereke padha, kelire padha. Dadi lek tiyang mboten teliti, mboten semerap. Soalnya nopo? Jam terbangnya luar biasa. Sampai supire niku kalih. Jadi punya uji niku masuk mobil istirahat, pun. Istirahat ini ku ndek mobil teko pengajian. Kadang-kadang jam 8 ndek Lamongan, jam 9 wis kudu ndek Tuban, jam 10 wis kudu ndek Surabaya, jam waduh. Lho niku lek duwe motor elek nggih insyaallah musibah kaya ngoten niku ya. Lho makane kula kali panjenengan sing duwe motor-motor elek niku gak usah sambat, gak usah nelongso. Sing paling apik enjene kudu dikai motor elek. Wong metu sik katene ngitung dompet, cukup gak jadi bensin. Mboten guyon iki guyon. Sampai pundi wau nggih lali kula. Illa kecuali ngoten nah. La yumkinu tadwa'ada masafatad dunya illa idza asraqan nalikane di atine niki mencorong cahaya keyakinan. Kula kali sampean iso dadi wong sing mantep madhep dhateng Gusti Allah. Istilah itu mriki saged musyahadah, saged nyekseni ya ten kahanane Gusti Allah niku duduk krana ilmune kathah tiyang niku ilmune dhuwur. Lek dikongkon ngapalo alfiyah wala walik teko ngarep nang mburi, teko mburi nang ngarep apal. Lek dikongkon ngaji balah kitab wis setengah merem ya ilmune dhuwur. Bahasa sing sering kula damel akeh wong ilmune dhuwur sampai kena digenggraji langit, tapi hakikate adoh kelawan Gusti Allah. Nggih ketoke ngaji tapi sing digoleki donya. Ndek atine ngomong kilo aku diarani wong sing paling alim, diarani wong sing paling pinter, diarani wong sing paling fasih. Ha niku pun golek donya lek kaya ngoten niku. Atine wis gak zuhud malih gunan ya. Dadi duduk krana ilmu tiyang niki saged angsal nurul ya yakin, saged musyahadah. Duduk krana akeh wirid utawa zikir sanes, tapi ati kula kali panjenengan ngoten lho, akeh tiyang niku doyan wirid, doyan ibadah, tapi bareng ambek atine sing kedho, riyake sik dhuwur, ujube sik dhuwur. Lah niki pun istidraj. Akhirnya dados ngoten niku, ngoten. Fi nadriyal akhirah hadiratan lidailah. Tiyang lek pun saged kaya ngoten niku, akhire ya napa? Nggih wis. Lek wis saged zuhud, tiyang niki lek wis oleh nurul yakin, cahaya keyakinane niku wis mencorong, diparingi Gusti Allah kaya ngoten niku, monggo tiyang kaya ngeten niki la yutasawwaru minhu hubbul fani. Monggo tiyang kaya ngeten niki wis nemu atine sing nemu ya napa? Mboten demen, tidak cinta kepada sesuatu yang rusak, gak seneng nang barang-barang sing bakal sirna. Napa sing bakal sirna niku? Dunia. Makane sing digoleki napa? Sing digoleki niku akhire napa? Bahkan diganti pun ndek atine niki sing ana napa?
sesuatu yang langgeng, yang baki. Napa sing baki niku? Akhirat. Aku dadi pejabat, gak tak lakoni jabatanku iki kecuali keputusan-keputusan sing diridhoi karo Gusti Allah. Tak gawe jabatanku iki sekirane iso dadi kendaraan nang akhirat. Jadi yang sesuatu yang temporal ya, sesuatu yang sesaat niku mboten disenengi wis. Alhamdulillah aku didadekno pejabat. Alhamdulillah aku didadekno wong sugih. Alhamdulillah aku didadekno wong sing pangkat sugiye, pangkate, jabatane saged ndadekaken tiyang niki demen dateng akhirat. Ngoten. Amma idalam napa niku? Amma idalam yashrub. Amma idalam yashrub. Anapun tatkalane lam yashrub ora mencorong apa nurul yakini, nure keyakinan fi qalbihi ing dalem atine abdun, kana mongko ana sapa abdun iku rohiban demen fit dunya ing dalem dunia, muksiron tur melih laha marang dunya, alal akhirati ing atase akhirat, rokinan tur condong ilaiha marang dunya, wa ghaiban lan ilang an maulahu saking bendorone abdun lidu'fi yakinihi, krana apese, krana lemai keyakinane abdun, wa taqwahu lan takwane abdun. Dadi sak walike lek tiyang niki boten mencorong nurul yakine, lek ndek atine niki boten gadah cahaya keyakinan, boten gadah cahaya keyakinan, mongko tiyang koyo ngeten niki boten saged diarani wong sing ngelempit dunia, tapi justru diarani wong sing ngambakno dunia. Soalnya nopo? Nggih. Urip sing dipilih niku adalah cita-cita dunia. Opo ae? Ya opo sekirane aku iso dadi wong sing enak urip ndek dunia. Ya apa sekiranya aku tadi wong sing seneng urip ndek donya. Akhirnya ditumpuk kabeh napa mawon dilakoni untuk kepentingan dunia. Monggo tiyang kok ngeten iki wis demen wis nang donya niki wis demen. Terus sing dipilih nggih donya niku pun tinimbang milih akhirat. Lek wis tiyang kok ngoten niku Gusti Allah dadi ghaiban, pangerane dadi ilang. Ngene iki wae cara ibadah, cara wiritan, cara zikir tibakno sing digoleki sanes ridhone Gusti Allah, tapi sing digoleki kesenengan dunia. Sing ana ndek pikiran ambek atine niku wis donya tok wis. Rajin maca Yasin, pangkate cek cepet mundhak donya meneh. Kan ngoten ya. Lek sembayang wacanane difasihno. Makmume cek kagum, cek takjub donya maneh. Mboten ketemu ambek Gusti Allah.
Lek tiyang niku ndek atine mboten gadah nurul yakin. Dadi niki lembut nemen nggih, lembut nemen niki sakjane. Nah, nek kula damel contoh sing luwih lembut mungkin malah dadi lembut nggih. Nggih, mungkin wonten sing penasaran. Monggo. Iki masalah Toyul Hakiki. Caranya kita sedaya niki saged nglampahi Toyul Hakiki. Nopo kita sedaya niki merasa hidup ini seakan-akan sediru, dan seakan-akan kita sedaya niki enggal-enggal balik nang Gusti Allah. Nopo ngoten nggih. Nggih. Niku salah satu cara. Niku salah satu cara. Sampai-sampai dawuh Kanjeng Nabi ikmal. Lakonono akhiratmu koyok-koyok kamu mati besok. Lakonono duniamu seakan-akan kamu hidup selamanya. Tiang niku lek wis kepeksan pasti akan ngoyo. Kan ngoten nggih? Tiang niku lek wis dalam keadaan darurat pasti akan semangat dan bersungguh-sungguh. Sing dadi masalah kula kali panjenengan gak ngelempit dunia malah ngambakno. Nah, embenae mlebu nang langgar, dengkulku lek ngadeg si enak. Lek wis rada buyuten ae aku nang masjid. Embenae sedekah lek wis saiki tak nyambut gawe golek tuh. Lek saiki kate sedekah sik gak cukup. Bojo blonjone akeh. Anak akeh ragate. Omah yo cete wis lawas. Macem-macem ya. Niku salah satu. Jadi yang dimaksud Bali niku kula kali panjenengan sing diarani ngelempit macem-maceme kehidupan napa dunia niki wau nggih zuhud niku wau zuhud jadi zuhud niku nggih ati kula kali panjenengan niki dikosongaken ngoten lho dikosongaken teko mencintai harta niki zate sing dicintai niku zate niki ditinggalaken sing kaya ngoten niku. Jadi cara kula kali panjenengan lek tirose Imam Hasan Al Basri golek ana donya ambek deloken watesmu oleh butuh donya. Lek menurut Imam Al-Bustami golek ana donya sak pira awakmu iku iso sehat nglakoni ibadah. Tapi sing dadi masalah kula kali panjenengan niki dikei omah apik sik kurang, dikei pangkat dukur sik kurang dukur, dikei wajah cantik masih kurang, dikei napa mawon niku kurang. Niki sing bahaya. Kula kali panjenengan mboten saged ngelempit dunia, justru malih ngambakno. Ngoten ya. Jadi niku salah satu cara. Nah, tujuane Kanjeng Nabi dawuh kaya ngoten niku
lakukanlah akhiratmu seakan-akan kamu mati besok, lakukanlah duniamu seakan-akan kamu hidup selamanya. Niku kula kali panjenengan diharapkan pemahaman kula ten hadis niki wau, kersane kula kali panjenengan niki duwe ati sing zuhud. Zuhud niku orang yang mampu hidup sederhana. Ngoten lho. Tiyang sing hidup sederhana niku napa? Mboten neko-neko. Mboten neko-neko. Niku tiyang yang hidupnya sederhana. Lek tiyang niku hidupnya sederhana, insya Allah ngelakoni ibadah saged ikhlas. Ngoten lho. Ojo sampai diwalik ya kula kali panjenengan koyok-koyok bendina niku kula kali panjenengan iki ngelakoni kepentingane akhirat seakan-akan kita hidup selamanya. Kate ibadah disemaya, kate taubat disemaya, kate sedekah disemaya. Tapi lek golek donya, lek buru pangkat, buru seneng, nuruti kepingin, koyok-koyok menikmati, ngoten lho. Lek gak digoleki saiki kapan maneh gak kira uman kan ngoten kula kali sampean. Lho niki berarti atine mboten zuhud. Ngoten. Nggih, monggo ngene. Kersane kita sedaya niki saged meraih nurul yakin dari Allah. Apa lebih baik kita niki saged mempunyai ilmu dan rajin-rajin ibadah. Untuk mendapatkan nurul yakin. Nah, lebih baik kita niki mempunyai ilmu dan rajin ibadah. Nggih. Niku ungkapan yang tidak keliru. Ya. Dawuh Imam Syafi'i, man aradad dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Siapa yang menginginkan kehidupan dunia, maka raihlah kehidupan dunia itu dengan ilmu. Sopo sing kepingin meraih kehidupan akhirat, maka raihlah kehidupan akhirat itu dengan ilmu. Sopo sing kepingin karo-karone dek donya seneng bahagia, dek akhirat seneng bahagia, mongko golek ono kesenengane donya akhirat niku kelawan ilmu. Ilmu niku sesuatu yang wajib. Mboten kinten kula kali panjenengan saged memahami ya, mboten saged kula kali panjenengan niki mentauhidkan Gusti Allah, mboten saged kula kali panjenengan niki ngabekti ngawula kecuali kula kali panjenengan gadah lemek. Lemek ini napa? Ilmu. Kelawan ilmu. Sing dimaksud wau niku napa? Ilmu dan amal niku lek mboten hati-hati niku mboten saged ngeteraken ati kula kali panjenengan niki mancik dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Contoh tiyang balah kitab fikih sing diwaca Fathul Qorib. Bab nopo misalnya bab zakat dan sebagainya, berarti niki termasuk fakih, termasuk wong sing berilmu. Ilmune dhuwur lek mboten dibarengi ambek nurul yakin, mongko ilmune niki mboten saged ngeteraken piyambake dhateng Gusti Allah. Ngoten lho. Dadi ilmune justru malah digawe golek donya, mencari penghormatan, golek karomah, cek diarani kiai sing
alim, lek pidato sangune cek akeh. Ya, niku pun lek tiyang koyo ngoten niku mboten gadah nurul yakin. Ya. Soalnya nopo kok mboten gadah nurul yakin? Duwe ilmu tapi tasik hubud dunya. Ngoten lho. Luar biasa malih ya nopo sing mumtaz, sing sempurna, gadah ilmu, gadah amal tapi buhdud dunya, mboten hubud dunya. Berarti nopo? Duwe ilmu dibarengi ambek sifat zuhud. Beramal dibarengi kelawan zuhud. Nah, niku sing sampurna. Ngoten nggih. Monggo intine. Terus ganti Nggih. Ibadah kalau disesuaikan kalian itu nopo kali keyakinan kaya wau hati ini disuntik kesannya boten mikir kalau kita itu katakan gini, kita punya masalah tapi kita kan tidak boleh memikirkan dunia. Katakan besok saya harus perlu uang sekian, terus kita mau sholat tahajud atau sholat duha. Dalam hati kita kadang-kadang terpikir, oh ya saya boleh kekayaan gitu. Terus itu kan masih punya katakan ngomong dunia. Tapi sebaiknya untuk ibadah itu yang dipikirkan hanya akhirat. Iya kan? Terus gimana caranya kita itu bisa lepas dari pemikiran dunianya itu? Mantap tadi. Nggih, kula ulangi malih nggih. Jadi zuhud niku sanes kula kali panjenengan meninggalkan harta. Bukan dikatakan zuhud orang yang menyia-nyiakan harta. Gak diarani zuhud wong sing gak gelem karo donya, mboten. Kuatah tiyang zuhud niku metenteng semangat golek donya. Paham nggih? Semangat golek donya. Tapi atine zuhud. Maksudnya ya napa? Sesuatu di sisi Allah luwih dipercaya tinimbang sesuatu yang ada di tangannya. Gusti Allah merintah aku dikongkon golek fadilai. Berarti aku dikongkon nyambut gawe. Lalek kabeh wong ares-ares nyambut gawe. Padahal ibadah niki ono kalih. Ono ibadah maliyah, ono ibadah badaniyah. Ibadah maliyah contohnya napa? Zakat, sedekah niku ibadah ambek donya. Kan ngoten ya. Ono ibadah badaniyah, ibadah sing gawe modal awak tok. Contohnya napa? Salat, poso, tambah ngirit ya poso. Tambah gampang sugih nih. Gak mangan. Nah, tapi ono ibadah badaniyah sekaligus maliyah. Jadi ono ibadah awak ambek harta iki dijadikan satu. Contohnya apa? Haji. Nah, lek kita punya anggapan zuhud itu meninggalkan apa? Dunia. Ya nopo kula kali panjenengan kate nglakoni rukun ya apa lek ana pondok sing katene rubuh? Ya apa lek ana masjid sing perlu dibangun? Ya apa lek ana arek yatim gak iso sekolah? Bagaimana ada fakir miskin sing awak-awakan punya kewajiban saiki mustahik ya apa sekirane tahun ngarep dadi muzaki? Lek saiki nrimo zakat aku tak usaha
wong iki tahun ngarep iso dadi wong sing bayar zakat, berarti perbaikan ekonomi. Dan itu ngelakoni koyok ngoten niku metenteng nyambut gawe kersane iso memberantas kemiskinan. Niku metentenge niku termasuk kategori zuhud. Paham ya? Niku zuhud niku. Jadi mboten kabeh zuhud ngeten maksudnya. Zuhud niku pun duwe anggapan bahasa kula wau lho. Dudu wong sing sarunge ngepir niku zuhud sanes nggih. Dadi wong zuhud niku toto dohire niku kuata yang bergelimang harta, tapi atine zuhud ya. Hak Gusti Allah niku betul-betul dilampahi. Ngoten lho. Cara golek donya sing digolek niku donya sing halal, sing digolek donya sing diridhoi ambek Gusti Allah. Saumpama sing digolek niku wis cekel tangan niku apa sing ndek pinggire Gusti Allah napa sing digenggamane Gusti Allah niku luwih didemeni. Oh tibakno lek aku duwe donya sakmene, penghasilanku setahun sakmene, cara fikih aku iki wajib bayar zakat, yo tak bayar zakate. Oh jarene Gusti Allah kok gak pantes nemen sing tak pangan bendino iki enak, tibano tonggoku sing akeh sing melarat, tak paranane sih, tak keane beras sih, tak keane sambel sih. Lho niki zuhud kaya ngoten niku. Ya. Lho, dalam rangka apa? Ndonga njaluk rezeki niku ya napa? Wajib hukume. Wajib. Sing mboten diangsal niki bab masalah pemberian. Sakjane niki bab sing badhe kula waca niki al-atau minal khalqi. Utawi peparing saking makhluk. Tapi minggu ngajeng mawon nggih. Ibu-ibu sampun nggih. Sekedap monggo wasiatul Mustafa. Sahibah pinten bismillahirrahmanirrahim. Ai qala sallallahu alaihi wasallam Ai qala sallallahu alaihi wasallam faslun fi ta'rifi ahwalin nasi indallahi. Faslun utawi iki pasal fi ta'rifi ahwalin nasi. Iku pasa ing dalem nerangake melanggere tingkah menungso indallahi ing dalem ngarsane Allah. Shahifah 64. Nggih. Saderenge bab tentang damit dunya, bener nggih? Damit dunya. Jadi saderenge pun dijelasaken dawuh Kanjeng Nabi, "He Ali, waspadalah kamu, wedya awakmu iku ambek napa? Ambek uluyatal maut." Nah, akhirnya Sayyidina Ali tangelet napa uluyatal maut niku. Napa tiyang sing lali terhadap kematian. Nah, moga diterangaken kali Kanjeng Nabi inggih menika al-aghniya'u wa ashabud dunya alladzina tarahum muqbilina ala jam'iha kal iqbalil walidah alal waladiha. Jadi wong sing lali nang mati iku uluyatul maut iku wong sing lali nang mati. Ya iku sapa? Wong-wong sugih. Wong-wong sugih. Ambek wong sing akeh donyane. Tapi mereka itu yang dipikir hanya masalah kekayaan.
Sing dipikir iku ya apa iso tambah, ya apa iso numpuk-numpuk harta. Ya. Nah, jadi adalah orang-orang yang menumpuk-numpuk harta, wong sugih, wong sing akeh donyane, tur mereka itu setiap harinya apa? Bekerja keras untuk mengumpulkan. Seperti ngoyone niki wau, kerja keras tiang niki wau koyok diibaratkan koyok seorang ibu yang sedang napa? Merawat anak, kasih ibu sepanjang masa. Kasih ibu itu sak lawase. Apapun akan dilakukan oleh seorang ibu untuk anak. Kan ngoten luwih apik anakku wareg tinimbang aku sing wareg. Kan ngoten ibu, lek iso aku ae sing loro, ojo sampai anakku sing loro. Niku seorang ibu uluyatul maut nggih ngoten niku. Wong sing lali nang mati nggih kaya ngoten niku pun. Tapi dalam masalah dunyo meten teng jogo nemen merawat sekali kepada dunia. Seperti seorang ibu yang merawat anak. Qala sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ya napa dawuh Kanjeng Nabi? Ya Ali wa Ali. Khairun nasi utawi luwih baguse menungso. Indallahi taala ing dalem ngarsane Allah taala. Iku anfa'u luwih manfaati ya nas linnasi marang menungso liya wasyaruhum lan utawi elek-eleke nas iku man wong tola kang tol niku napa dawa nggih lek ana dalan cendhek aja diarani dalan tol berarti gak tol niku nggih man iku man wong tola kang dawa. Apane sing dawa? Umruhu umure man. Wa sa'alan ala apa amaluhu amale man. Kelakuane man. He Ali, menungso sing paling apik mung Gusti Allah iku menungso sing manfaati nang menungso liyane. Terus menungso sing ala iku wong sing dikei umur dawa tapi ala lelakune. Menungso sing elek niku menungso sing ya napa? Wong sing dikei dawa umur, usia panjang, tapi tingkah lagune mboten sae. Wa khairuhum lan luweh baguse menungso, baguse nas iku man wong tola kang dawa apa umure man wa hasunalan bagus apa amaluhu amale man. Dan orang yang baik itu adalah sebaik-baik manusia itu adalah orang yang diberi panjang umur dibarengi kelawan hasuna amaluh amale bagus tindak tanduke api pun kula terusaken minggu ajeng mawon ya soalnya kula ngrungokno watuk-watuke kok kaya wis gak pati watuk wis nggih muga-muga dadi keterangan sing barokah manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Monggo saderenge ngakhiri majelis kula kalih panjenengan sareng-sareng ndonga nyuwun dumateng Gusti Allah mugi-mugi penyuwun kula kalih panjenengan doa kula kalih panjenengan
disembadani kalian Allah Ta'ala. Penyuwun kula kali panjenengan kelawan maos Fatihah sirri ping 11 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Estu nyuwun dan Gusti Allah. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin tawassul sirrin al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Iyyaka na'budu Iyyaka na'budu Iyyaka na'budu Iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rabbana istajib da'watana wahsil maqasidana wa tamim ahwalana warzuq ala ilmina rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa akhiru da'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rahim maliki yaumiddin ya Rabb. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa anna asrafna ala ladha asrafna fatub alaih Taubah tausil liku haubah wastur lanal aurati wa aminir ra'ati wa ufir liwa Rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wasairil khilani wa kulli di au jiratin au subah wal muslimina ajma amina rabbi asma fadlan wajudan manna labik sabin minna fadlan wajudan manna la bigdi sabin minna bil rasulin udha bi kulli sulin sallallahu wa salam rabbi alaihi addal habbi wa sahbi adada tasisubi walhamdulil ilahi fil badhi watkan. Al-Fatihah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengiling. Cek, cek.